Iya. Jatuh tanah jangan di zaman berkoso urip pancen angel wujudnya usah ngomel hati kudu tenang nyambut gawe karo senang bulan ojo peteng nek dikongkon yo sing temen napa tangan Agelam rekoso budidaya urip mulya wiwitan rekoso pancen conto Joko dengelan zaman di zaman rekoso urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng urat aja peteng nek dikongkon yo sing temen aja pengen hati Mari,